Pues. Empes. Apa? Gue break aku ya. Parah. Pergi keteru terus gitu. Tanggung mas. Ya. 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 Tif. Ya. Pasang. Oke. Okay. Trailer. Yeah. Okay. Yep. Satu, dua, tiga. Kayak kau kafe. Sintang nampaknya. Ya. Iku copy efeknya ning diwe. Neng grip tower film. Iya. Cek copy. Chain. Old pay. Iya. Normal. Fresh.
fresh lang. Isa, 8 lima pa lang. M? Ang besto. Best throw. Tifet. Gue efeknya warna aktif. Iku masang field spell Valiant kecuali iki ning fieldmu. Terus efeknya? Iso midano siji monster sing sak kolom karo monsterku ning spell trap zone. Nah, misal ono iki ne. Misal yo. Aku ono iki terus kira apa monster ah. Aku habis ono iki dadi spell trap. Tapi kudu ono dua field spell ning yeah, field zone. Mesti kan pas ono akhir gitu. Heeh. Kudu pas langsung. Aktif kuwi langsung nge-add ya. Langsung masang kuwi. Langsung masang. Nih get. Scoop. Apa emang ya? Rong game ketru. Kayak ora perlu kene. Gergu Smallwood iku. Kayak ora iso spesial-spesial malah. Iki iso tapi engko kan padu wae dine game. Nek iki kan go iku sih, nek iso masang fusion